mau ya dikandani karo Pak Lurah. Pak Rosid. Heeh, diomongi, "Mas, awakmu umpama durung rabi, rabiyo cewek kene." Lah alah, Hah, kene iki masyarakate sawahe ombo-ombo. Mas yo sawahe ombo. Awakmu gak mungkin kon macul maratuamu. mosok omong. Heeh. Jajal balenono ngomong alon-alon. Mas, awakmu nak pengin dipek mantu wong kene gelem. Heeh. Apa meneh sing sawahe ombo-ombo. Awakmu nek rabi oleh kene, maratuamu sawahe ombo, awakmu mesti ora mungkin dikon macul maratuamu. Heeh. Kuwi lek sampe kowe macul, apene macul paling wis didoni raimu le takmu. Wong kok syukur jeplake lambemu. Wong ki mbok ngomongi sing biologi, ngomongi sing genah lho. Kesetandate iki apa? Karena pada malam hari ini kan acarane seneng-seneng. Iki ibu-ibu piye carane mulih seneng, mulih atine gembira, ora mikirne utang. Lho iya lho, Pak. Oh ngono ya. Wong lek mikir Dadi nek utang